Mulane nek pun nindakaken titah pun, titah menika nindakaken perintah pangeran, melenteng mriku kedah sahid. Kedah syahadat. Ning syahadat iku mboten pada umume sing diwaos tiyang sakniki, nek diwaos tiyang sakniki lak syahadat ikrar. Tegesipun namung syahadat ucapan. Lek sing dimaksud bayi niki syahadat syahadat jati. Ki ambake ngucap krana ngerti kahanan, ki ambake ngucap krana ngerti sing disyahadati. Ki ambake ngucap krana ki ambake piyambak ngraosaken sak temene anane urip mergo anane pangeran niku sing dimaksud syahadat jati. Sasampunipun antawis 9 wulan wujudipun ponang jabang bayi, lajeng Gusti Pangeran menika dawuh dhateng Nur Muhammad kala wau wonten sekawan perkawis ingkang dipun dawuhaken, ingkang dipun terapaken saking Pangeran kelawan kodratipun Allah Ta'ala. Nggih menika ingkang sepisan menika budi. Nggih. Lajeng engko kalih rasa, ingkang engko tiga angen-angen, ingkang engko sekawan nggih menika urip. Lajeng sipun nang jabang bayi utawi ingkang dipun ustani Nur Muhammad menika nambahi ambuh dipun kanteni wacanan syahadat jati. Ingkang tegesipun manteping tegesing syahadat jati ingkang sampun makrifat marang Zatullah. Jadi ini boten nggih boten saged diucapaken malih. Nggih, engke saged dipun ucapaken menawi boten nggih. Nggih, boten napa-napa. Nggih. Tegesipun kudu teguh atine lan marang ngersaning zat ingkang boten badhe sedo lan boten badhe rusak. Niku namanipun syahadat jati. Syahadat jati. Syahadat jati nggih menika syahadate sipunang jabang jabang bayi. Nggih. Menawi teng Quran menika qala bala. Jawabipun qala bala syahidna. Awas pangeran dawuh nggih wonten Quran alastu birabikum ingkang tegesipun he sira jabang bayi utawa sira Nur Muhammad. Apa pancen sira ya wis ngerti lamun toh aku iki pangeranira. Lajeng si ponang jabang bayi kalau jawab kola bala. Nggih. Nggih Gusti. Jenengan dika menika pangeran kula. Mangga dipun lajengaken sahid na menawi ngaten kula tak sahid dhateng panjenengan, tegesipun sahid menika lajeng maos sahadat wonten ngersanipun Gusti Allah Ta'ala. Berarti niku Pak Darno, sadereni jabang bayi niku dilerakan tengene alam dunia. Wonten perjanjian rahasia kali Allah tengene alam kandungan niku. Sebenarnya nggih mboten perjanjian rahasia. Mboten nggih. Mboten, mergi niku kan titah. Oh, titah. Titah niku kan namung nindakaken napa terasing zat. Napa terasing pangeran. Nggih, nggih, nggih. Ya, mulane nek pun nindakaken titah pun, titah menika nindakaken perintah pangeran, melenteng mriku kedah sahid. Kedah syahadat. Ning syahadat iku mboten pada umume sing diwaos tiyang sakniki, nek diwaos tiyang sakniki lak syahadat ikrar. Tegesipun namung syahadat ucapan. Lek sing dimaksud bayi niki syahadat syahadat jati. Ki ambake ngucap krana ngerti kahanan, ki ambake ngucap krana ngerti sing disyahadati. Ki ambake ngucap krana ki ambake piyambak ngraosaken sak temene anane urip mergo anane pangeran niku sing dimaksud syahadat jati. Mangkane despundi mawon modele sinten mawon tiyange napa mawon agaminipun mestinipun wonten salebetipun kandungan tiyang niku sampun sedaya ngucapaken syahadat. Mestinipun ngaten. Agama apapun. Agama apapun.
Tapi mboten sing dimaksud syahadat ikrar kados tiang-tiang niki mboten syahadat syahadat jati, tegesipun syahadat jati niku percakapan antaraning kawula kelawan Gusti nalika taksih sinimpen wonten salebetipun bumi siji nggih menika kandunganipun ibu. Nah niku. Nah niki mengke nek sampai diungkap niki mulai kedadeane sampai gesange mantun ngoten ngantos kapundhute terus sampai jam piro kira-kira. Ngoten. Jenenge niku mawon Pak Dara dicuplik sekedhik mawon. Tentang menapa? Ya iki wau kan dugi tembekane pati niku Pak Dara. Sekedhik mawon monggo nggih. Nah, niki keranten anu nggih, keranten sampun diwedharaken sampun sangulan nggih. Niki dipun jangkepi sedasa dinten. Mergi napa kok sangulan 10 dina? Sebenere niku sampun jangkepi babahanipun si Ponang Jabang Bayi. Tegesipun nalika wonten salebetipun kandungan menika sampun dipun pasang mripat ning dereng saged buka, dereng saged ketip, dipun paringi irung tasik dereng saged gondo utawa ngambu, dipun paringi talingan dereng saged mirengaken. Dipun paringi tutuk dereng saged ngendika, nggih dipun paringi lubang sing ajeng tasih dereng saged seni, dipun paringi bolongan sing wingking dereng saged tetoyo, tegesipun bucal kotoran. Mila saking menika salajengipun jangkepi 10 dina. Mergi napa kok dijangkepi 10 dina menika mertandhakaken sak temene setiap manusia menika kagungan babahan nawa sanga nggih 10 menika ingkang ngembani tegesipun jasad sak kujur ingkang dipun tempeli babahan nawa sanga. Mulane sampun jangkep lajeng si Ponang Jabang Bayi kalawau dipun wenangaken lahir utawi miyos wonten ing alam donya. Nah lek sampun miyos sesuai kalih perjanjian ingkang njenengan sebutake perjanjian khusus kalawau. Nggih kranten wonten salebetipun padharan menika nggih sampun nuduhaken sak temenipun Ponang Jabang Bayi menika sampun kados dene nindakaken salat. Nggih mila wonten ing alam donya niki nggih tetep kudu salat. Nah niku nggih wangsul malih sinten mawon tiyange, sinten mawon agamane, napa mawon kapitayane tiyang niku dipun wenangaken salat. Tegese salat niku napa? Salat niku obah gerakan jasad. Nah, biasane nek tiyang niku pun purun obah gerakan jasad, rohanine nderek ngibadah secara otomatis. Oh, secara otomatis. Ngoten. Nah, kranten setiap agami menika gadah pituduh, gadah cara piyambak-piyambak, nggih monggo badhe nderekaken ingkang pundi cara nindakaken salat kala wau manut syariat lan ajarane agami ingkang dipun tampi piyambak-piyambak. Mila lek pun ngoten tiyang niku mboten usah nyalahno nika benerno awake dhewe nggih. Nek aku apik kae salah niku mboten saged. Sakle urip niki namung dipun titahaken walam donya niku namung nindakaken perintah. Perintahe sinten nggih? Perintahe pangeran. Pangeran. Lek pun ngoten ateges awake dhewe niki setiap melakukan penggawean sing urusane kalih ngibadah tegese niku mboten usah arep-arep ganjaran utawa bayaran. Mergi obah usike menungso niki nggih krana obah usike Gusti Allah. Tanpa wonten Gusti Allah teng mriku tamtu menungso mboten saged obah lan usik, mboten saged nindakaken napa-napa. Ya, berarti ngeten Pak Darno, intine tiyang niku nek manembah ada tujuan khusus, keinginan, berarti kan mubadir Pak. Nah, contohnya saat ini pinten tiyang sing model ngoten niku. Napa hasile? Nggih, akhire kan rumangsa bener dhewe. Nek pun rumangsa bener, gampang nyalahno wong liya. Nek pun gampang nyalahno wong liya, saking kepingine dhekne niku ben dianggep wong suci, wong bener, mlayune ten apa? Ten perdukunan. Mergi napa? Kadang masih bathuke wis ireng, dengkule wis rada mlonyot, dianggep wong saking parke karo pangeran. Terus rumangsa bisa nanging ora bisa ngrumangsani. Nah, niku akhire. Mulane ati-ati. Urip niki mung sak drema nindakake titah.
lek pancene Gusti niku nitahaken kados ngeten nggih pun dilampahi mawon. Dadi tiang niku mboten angsal melawan takdir. Nek ngrobah saged tapi nek nglawan aja. Mergi menungso niki dikuwasakno ning mboten angsal kuwasa. Mergi kuwasa niku tunggal namung kagungane Gusti ingkang akarya jagat lan sak isine. Nggih menika Allah. Sekedap Pak Darno, Dewa U panjenengan kan ngendikan babagan takdir sampai dirubah nggih. Nggih. Terus takdir kali nasib niku sami napa benten Pak? Jajan niku kuwi namung beda basa mawon. Beda basa mawon. Nggih. Nek bentuke wujude nggih sami. Dadi tiyang niku tanpa ngrubah nasibipun piyambak. Kan sampun wonten dawuh. Nggih. Pangeran niku mboten badhe ngrubah takdire menungsa, kejaba menungsa wau purun ngrubah piyambak. Mergi napa? Pangeran sampun maringi anggota jangkep teng kene salira. Niku ingkang kedadipun manfaataken nalika wonten ing alam donya. Mergi takdir niku hubungane kali rezeki. Kali sehat. Nggih. Namung niku. Ya. Nek masalah swarga niku mboten saged ngrubah takdir kudu mlebu swarga, aku kudu ngene niku mboten saged soal e. Mboten saged. Soale swarga lan neraka niku pun pestene pangeran. Menungsa namung budidaya mung kira-kira. Nek nglakoni ngene iki mlebu swarga, ning niku aja diangen-angen nemen-nemen. Saalingku nek ora keturu tandak kecelik. Nah, ngoten. Meski pangeran niku mboten sekejam napa sing didhawuhaken tiang-tiang sakniki niku. Nek ngene mesti diobong nang neraka, nah, disiksa dan lain sebagainya. Sakniki kathah nek. Lah, milanipun damel menapa pangeran damel menungsa timbangane badhe dipun ancam sing kados ngoten niku. Kan ngoten. Dados digelar teng alam donya iki sak temene namung damel kaca brenggala nggih marang sanes tiang. Tegesine tiang sanes. Oh nek tumindak ngene iki elek. Aku tak ora tumindak ngene. Mergo iki ana sing apik, aku tak tutus sing apik niki. Mergo apik lan elek niku nggih mung sak kira-kira. Niku namung batine menungsa. Elek mung duwe menungsa ning urung karuan nek elek mung duwe pangeran. Apik mung duwe menungsa ya urung karuan nek apik mung duwe pangeran. Nah niki. Pak tiyang niku kan kadang nek wedi nggih bahkan terkait kematian. Yeah. Nah, nek menurut tiyang Jawa Pak Darno, kematian sing becik sing bener niku pripun to? Milane pun ngaten lho, setiap saben pados ngelmu. Nggih. Nggih, niku sampun ngantos pados ngelmu niku sing ngabot-aboti uripe tiyang niku wau. Utawi sing ndadekaken tiyang niku wedi. Nggih, nggih. Ngene lho. Mulai kita dipun hindari. Keng nopo tiang kok badhe ngadepi pati niku do wedi. Mergi cerita sing berseliweran niku kan mati niku ngeten dan lain sebagainya. Jadi bayangan-bayangan semu niku menghantui otak menungso niku sehingga badhe mati mawon sampai duwe rasa wedi. Kamangka mati niku sampun wajib hukume mungguhe tiang sing gesang wonten ing alam donya. Ngeten sampai agama Islam ya Mbak niku sampun dawuhaken nggih wonten Al-Qur'an. Nggih, kulu nafsin dzaiqatul maut. Saben-saben sing ana nyawane, saben-saben sing ana ambekane kabeh niku bakal diwenangno mati. Berarti intine tiyang niku wedi kali mati niku saka pikirane Mbak. Saka pikiranipun ya Mbak utawi doktrin saking guru ingkang maringi ilmu. Kadang ditunggeni siksa kubur niku ngeten-ngeten janjane niku kok terus siksa kubur niku enten apa mboten nggih. Nggih, ngeten nggih. Wong sami-sami dereng nate ngalami nggih. Nang sak derengipun ngalami menika awak dhewe lek gadah penjongko nggih. Nggih, nggih. Sak temene nek kangge kula pribadi nggih, kangge kula pribadi lho nggih. Janjanipun siksa kubur niku kok mboten wonten. Mboten wonten. Ning nek siksane alam niku wonten. Nah, ngoten lho. Mergi siksa tinggalane kubur niku siksane jasad. Mboten siksane roh. Nah, alam niku saged murka nalika jasad le nindakaken teng alam donya niku kadang
sak kepenake dhewe. Nah niku. Mugi nek sing sering dipun peringaken siksa kubur kan digambar sing dikeproki malaikat sing nggih dipecuti. Lah kan ngoten niku to nggih. Akhire kan tiyang ngoten niku kan nggih otomatis kan nggih wedi piye pancenipun kedah dipun medeni model ngoten niku ben menungsa niku rada ati-ati lan lastiti. Lah ini kan wonten wadah. Nggih. Mestinipun ngaten. Ning sak temenipun menawi jasad menika siksanipun tetap alam. Nggih. Jadi alam menika badhe wiyar nggih niku gumantung kalih prilakune manungsa badhe sempit nggih saking prilakune manungsa piyambak. Dene sakniki sing diomongno niku tentang jasad terus. Nggih. Tentang akhirat terus. Kamu ke awak dhewe iki sik urip ten ngalam donya. Nah niku. Masalah niku lho Pak kan sampun didoktrin intine. Nah, milanipun monggo percados sing model ngoten niku ning percados sing model ngoten niku kena mung kangge pepenget nggih dhateng dirinipun pribadi. Nggih. Gene benjing wonten ngoten lan sak panunggalipun niku lak kersane Gusti malih. No, kok menungso niku terus ndek damel hukum sing model ngoten niku apa kira-kira nggih ngoten nek umpami mboten kecelik niki. Nah, kok kecelike niku napa mboten nyesataken tiyang sak pinten-pinten. Mulane pun becik niku bakal ketitik. Olo niku nggih tetep bakal ketara. Mulane pun timbangane kok olo niku ya ketara alung sak iso-iso niku nglakoni becik senajan toh becik niku dianggep olo kalih tiyang sanes.